أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kajian seperti ini kita dapat beragama, menjalankan agama Islam ini dengan baik, yakni kita menjalankan berdasarkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW dan para sahabat. Kita beribadah berdasarkan dalil, yakni berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita tidak beribadah dengan berdasarkan ra'yu, dengan akal-akalan semata. Sebagaimana yang pernah dikatakan oleh Sayyidina Ali, apa itu? Laukana dinu birra'yi lakana asfalul khufi aula bil mashi min a'lahu. Wa qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi. Jika seandainya agama ini berdasarkan akal, niscaya bawahnya daripada khuf, yakni sepatu yang digawe wudu niku, itu lebih berhak untuk diusap daripada atasnya. Tetapi sungguh aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengusap atasnya khuf. Ya dhuwure sing diusap, sing ngisore malah mboten. Padahal nek wudu kan dibasuh sedaya. Nggih, logikane dikongkon ngusap mestine kan ngisor bareng, mengko ngisor dienggo ndelamak nggo mlaku nggih. Otomatis mestine nek cara akal nggih kan khuf nggih ngertos nggih jenengan. Jadi sepatu sing dienggo ketika musim dingin ben gak kanyeben kan dienggo nek bar wudu terus nganggo sepatu kuwi engko keadaan dingin niku wudu gak usah dibasuh kakine. Yakni wis khufe mang dienggo terus cuma diusap dhuwure tok. Oh gak ngisore malah. Dhuwure tok kan gak masuk akal. Nek cara akal mestine ngisore sing diusap, sing paling berhak diusap ngisore utawa keseluruhan. Mergo apa? Mergo padha mbek mbasuh kaki. Tapi kenapa hanya dhuwure tok nggih. Dadi para sahabat ya hanya mencontoh yang dikerjakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu saja, tidak mengandalkan akal nggih. Jadi laukana dinu birra'yi lakana asfalul khuffi aula bil masih min a'lahu. Wa qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi. Dan mudah-mudahan dengan kita belajar seperti ini kita tahu nggih melewati hadis nggih. Kita tahu melewati sunnah nggih. Kita tahu melewati dalil-dalil, yakni di situ ada firman Allah Subhanahu wa taala, yakni berupa Al-Qur'an maupun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun perbuatan beliau yang beliau contohkan yang dipraktekkan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku harapane nggih ketika kita mau belajar nggih. Kemarin kita masih membahas tentang kemuliaan seorang muslim, terus di situ membahas hadis, ada hadis tentang tentang masalah pakaian nih. Jadi pakaian, yakni haramnya pakai pakaian sutra untuk laki-laki, gitu. Jadi haramnya pakaian sutra untuk laki-laki, nek wong wedok gak haram.
Ya itu gak haram nggih. Pakaian sutra untuk laki-laki dan apa sutra untuk digawe kasur, digawe jok niku haram nggih. Jadi untuk laki-laki haram nggih. Yang boleh bagaimana? Yang boleh kemarin dijelaskan apa? Yang boleh itu sutra itu dibuat menghias untuk kerah baju nggih, ambekan iki. Lengene iki, lengan kene kita nggih, nggo kombinasi ambek kerah baju, ya ambek dienggo nambal ketika rusak itu masih diperbolehkan nggih. Tetapi jika campuran nggih, baik campuran dicampur cara menenune atau dicampur digawe lorek-lorek apa iku sutra gak nggih campuran iku hukumnya haram nggih, tidak boleh untuk laki-laki ini, untuk wanita bebas nggih. Dan kemarin apa iku akan kami jelaskan nggih kelanjutan daripada masalah pakaian nggih. Kula ambil saking hadis-hadis teng Bulughul Maram mungkin nggih. Tak mukadimah bab dulu nggih. Mungkin setelah mukadimah bab nggih kula maos apa iku hadis-hadis yang teng Bulughul Maram tentang pakaian nggih. Ben ngerti pakaian iku kan ono batas-batasan pakaian. Nggih di situ pakaian sutra tidak boleh, pakaian warna apa yang tidak boleh nggih. Termasuk batasnya pakaiannya apakah apa iku batas lengan termasuk pakaian atau batas kaki saja, kan ngoten niku wonten dalile nggih. Jadi mesisan bahas masalah pakaian ngoten nggih. Saiki iki babe kula sebagai mukadimah nggih. Jadi babu satri auratil muslimina wan nahyi an isya'atiha li ghairi daruratin. Utawi ku bab mertelakake tentang nggih nutupi nggih aurat, yakni aurat itu aib nggih. Jadi aurat itu aib nggih. Aurat itu sebenarnya aurat itu kan ono aurat secara hakikat mbek aurat secara maknawi nggih. Lah aurat secara hakikat itu aurate wong lanang mulai udel sampai dengkul. Nek aurate wong wedok seluruh tubuh iku aurat nggih asline. Jadi mulane apa iku wong wedok iku aurat asline nggih. Cuma di dalam salat nanti yang tidak termasuk aurat itu tangan dan muka nggih. Jadi nek salat ora usah cadaran, nek sing wis biasa cadaran haruse. Maka muka itu tidak termasuk telapak tangan mbek muka nggih. Telapak tangan mbek muka itu tidak termasuk aurat di dalam salat. Adapun apa iku aurat secara umum di hari-hari biasa ketika keluar rumah sebenarnya seluruh tubuh wanita itu aurat. Cuma diperselisihkan para ulama di dalam hal apa? Wajah mbek kedua tangan. Nenek kula memilih pendapat ulama bahwa wajah dan kedua tangan tidak termasuk aurat berdasarkan penguat hadis, termasuk penguat hadis yang membahas masalah apa? Masalah hina, masalah pacar, kuku pacar nggih. Ketika sahabiah itu memberikan sebuah pertanyaan kepada Rasulullah, itu kelihatan tangannya di hadapan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nggih. Bahkan kelihatan kukunya nggih. Kukune kok gak dikei pacar kan ngono nggih. Nah, padahal wong wedok iku ciri khasnya kukune dikei pacar ben ketara nek iku wong wedok. Ketika cadaran nek gak ono kukune gak pacaran wong lanang iso nyamar, tapi nek dipacari wong lanang penyamar pacaran dhisik yo nyoro kukune kok dikerek yo ora kenek. Niku pacar iku don pacar kan gak kena dikerek. Rasulullah bilang pada saat itu ayadu rajulin am yadu imra'atin ngono. Apakah ini tangane wong lanang atau tangane wong wedok? Ya, ayatu rajulin am yadu imra'atin. Dadi ana tangan ngelukno pertanyaan dari balik hijab nggih. Ditakoki karo Rasulullah ayatu rajulin am yadu imra'atin. Iki tangane wong lanang atau tangane wong wedok? Qalat apa bal yadu imra'atin bahkan ini tangannya perempuan wahai Rasulullah. Jadi Rasulullah qala laukanat imra'atan la ghayyarti adfaraki yakni bil hinna. Nek kowe wong wedok ya, kena apa tanganem gak warnai ambek hina, yakni dikei pacar. Kei pacar gak apa-apa. Sebagai tanda wong wedok kan. Ya. Nah. Nggih pitek. Pitek sing sifate dari tumbuhan sehingga uga nutupi air wudu nggih. Nek sing nutupi koyo cat ngoten niku haram karena nutupi air wudu nggih. Lah iya itu apa itu
ulama berbeda pendapat nggih. Ada yang mengatakan seluruhnya aurat nggih. Ada yang mengatakan kecuali muka dan telapak tangan, ngoten nggih. Bahkan di ilmu fikih sampai suaranya termasuk aurat ketika dia mengeluarkan suara yang menarik hati. Mboten. Mboten niku cadar sing biasa, cadar sing asli iku begini ditutup begini, gak ketok blas. Wonten nggih. Nggih ketutup juga. Anu arang-arang ketok isian, Pak. Transparan. Nggih. Jadi wonten nggih. Jadi pemahamannya ulama itu terbagi menjadi dua, tapi kula nguwatake sing sunnah. Jadi pakai cadar, pakai burqa sing model rapet ngoten niku nek kula ngarani sunnah nggih, mboten wajib. Cuma sebagian mereka mengatakan wajib nggih. Wallahu taala alam, tapi kula milih sing sunnah nggih. Jadi kula lebih kuat teng sunnah karena apa? Karena termasuk di penguat hadis niku mau Rasulullah juga melihat tangane apa sahabiyah nggih. Nggih. Masker tapi kan keningnya masih kelihatan, Pak. Nah. Nggih, iku sing umum, Pak. Bon. Jadi pun sejak dulu kula ngaos sejak dulu sebelum kenal kajian-kajian sunnah pun ngertos ini hukum masalah bahwa apa iku wong wedok niku aurat nggih. Mulane wong wedok iku suarane wae gak oleh mendayu-dayu, menggoda lawan jenis. Kon. Niki kula wasriyen nggih. Jadi nek aurat secara hakikat wau apa? Yaiku mau aurat wong wedok seluruh anggota badan nggih. Kecuali muka dan telapak tangan. Nek aurat secara maknawi itu apa? Itu adalah sebuah dosa, sebuah kesalahan pelanggaran syariat. Ya ini apa aib? Wan nahyi lan apa iku nyegah an isyaatiha saking nyebarno utawa nguncarakno yakni nyebarno ha ing aurat ing aib li ghairi daruratin kejaba nggih. Tanpa ono sebab darurat nek gak darurat aja sebarno. Jadi nek gak darurat disebarno. Jadi ono dua keadaan nggih. Misale ada seorang muslim yang dia itu sebenarnya orangnya juga baik nggih. Sudah hari-hari biasa baik tapi ternyata dia terjerumus ning nggone perbuatan dosa sampean ngerti jangan disebarkan kok haram. Beda dengan memang dia itu seorang muslim tapi dia selalu berbuat dosa. Selalu di mana-mana nek utang gak tau nyaur misalnya. Selalu itu ketika ada dia sampean kanca-kancane sampean kandhani hati-hati nggih nek anu niku mboten napa-napa. Karena apa? Untuk menghindari madharat yang lebih besar. Karena angger kenal wong mesti kok diutangi terus gak nyaur. Itu kan madharate luwih gede terhadap yang lainnya. Nek wis memang kuncara wis terkenal ngoten nggih. Niku dikandhakno kancane gak apa-apa sing model ngoten niku. Nggih sekedar ngandani tok ben gak melok kena tipu misalnya, nipu secara halus misalnya itu masih dibolehkan nggih. Tapi nek kanca-kancane biasa ngene iki wis biasa gak duwe perbuatan sing merugikan orang lain secara umum nggih, berbuat dosa sampean wajib menutupi. Mengko nutupi ku kok sampean ditutupi Allah aurate yakni aib sampean dosane sampean ditutupi karo Allah sampeyan ning dina kiamat nggih. Gak usah. Ya boleh, untuk saksi boleh dan bahkan untuk misalnya nek sampean ditakoki tanggane masalah untuk nikah juga boleh ditakoki piye to iku apik tak mantu piye monggo. Nah, sampean ngerti aib misalnya kok ya sampean critakno kancane iku wonge ngene, tapi yo kebaikannya critakno juga. Wonge ngene tapi wonge ngene ngono, aja elek tok. Yo gak adil sampean ngene elek tok. Kebaikannya juga diceritakan. Sing penting sampean jujur nggih. Untuk nek ape mek mantu ngono memangnya ya kudune teliti tenan ya, kudune teliti tenan. Ndak kleru. Ndak kleru nggih. Tapi di samping teliti aja ngandalno teliti tok, istikharah no. Istikharah kok ternyata isih berjalan terus padahal sampean wis curiga kok isih berjalan terus lancar ya berarti iku wis apik. Allah sing ngerti apik sampean mokor prasangkane tok elek ngoten. Mboten, istikharah niku ketika kita sudah salat istikharah nggih.
Ketika kita sudah sholat istikharah kok ternyata masalah yang kita hadapi berjalan dengan lancar, itulah yang terbaik untuk kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Kita kan di doa istikharah minta ya Allah memang dia baik untukku untuk agamaku, untuk duniaku, untuk akhiratku kan ngono, sampean gampang no kan ngono. Nek kira-kira elek untuk dunia, untuk akhirat untuk agama sampean adoh no kok ternyata gampang kan berarti menurut Allah iku apik di akhir nantinya, di akhirnya itu. Ngoten. Jadi ketika kita sudah sholat istikharah mantep ae sanjene lancar ya wis berarti iku yang terbaik ngoten. Ya nek sing penting sampean wis bar sholat istikharah nggih. Tahan nggih. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Enak wong Islam anggere istikharah mantep. Nek wis istikharah aja ngenteni oleh impen. Mboten. Nggih, gak oleh impen lah, pokoknya langsung jalani. Contohnya misalnya sampean apa nikahno anake oleh kae, mbok takon-takono wong kok elek, diceritane wong kok elek. Tapi aku roh mendina koyoke koyo apik, tenan apa ora. Nah, sampean ragu kan? Dalam keraguan inilah jenengan salat meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ndak ketika wis bar salat kok ternyata perjalanan menuju perjodohan kok lancar banget, gak ono alangan apa blas. Lancar mulus, anake yo seneng, anake yo semangat. Ya kono bereng yo ngetokno apike, semangat. Nah, ternyata lancar gak ono halangan blas, ngurus-ngurus surat yo lancar, nggih. Nah, iku berarti iku lah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Awak dhewe gak usah ragu wis, anggere wis istikharah jangan ragu, iku berarti pilihane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Sing jadi masalah kan gak gelem istikharah, ngandalno akal tok, ngandalno penelitian mawon. Penelitian itu kadang-kadang menipu kita juga kadang-kadang. Kan ono, karena kadang-kadang tidak sesuai hakikatnya, keadaan yang nyata itu kadang-kadang. Ya dua-duanya harus digabung antara neliti ambekan istikharah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok ternyata lancar ya wis lah. Diterusno. Termasuk penggawean yang ngono. Kok lancar terusno. Berarti itu yang terbaik untuk kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala qala ngendika sinten Allah taala. Innal ladina satemene wong akeh yuhibbuna kang demen sinten alladzina antasyi'a ing yen to nyebarake nggih. Ing yen to nyebarake utawa ndadekno kondang utawa nguncarakake nggih. Nggih miralno. Ya antasyi'a ing yen to miralno ngoten nggih basa iki. Al-fahisyata ing penggawean Allah. Ing penggawean Allah iki kejadiane apa? Fitnah sing terjadi, fitnah ifki ning hadis ifki sing terjadi ngene Ibunda Aisyah nggih. Yakni berita bohong tentang perselingkuhan Ibunda Aisyah nggih. Jadi ceritane niku Rasulullah di akan mengerjakan suatu bepergian niku kebiasaane mengundi istri-istrine sing metu namane sinten niku sing dijak lunga. Lah sing metu namane Ibunda Aisyah. Ibunda Aisyah dijalungi Ibunda Aisyah pada waktu itu masih kecil, tubuhnya ya kecil. Karena Ibunda Aisyah itu dinikah Nabi, akate ku umur 6 tahun. Terus dikumpulin Nabi ku umur 9 tahun. Ditinggal wafat Nabi umur pinten? Sekitar 18 tahun. Isek muda banget ditinggal meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non? Boten gak ana sing luwih mulya timbang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndak boleh. Ya boleh. Ibuke. Nggih boten niku pun fokuse teng ilmu niku pun boten eling ngoten niku, Pak. Nggih tiyang niku fokus ning nggone sesuatu iku lupa segalanya nggih. Mboten sakno ngono mboten. Iku ummahatul mukminin termasuk ibuke kaum muslimin dadi gak oleh dinikahi. Jadi ketika istirahat di tengah perjalanan ya, Ibunda Aisyah kan diajak pergi ning gone safar kan, di tengah perjalanan istirahat nggih. Ketika istirahat Ibunda Aisyah iku pergi ke belakang yakni entah buang air nggih. Buang air metu konggone tendone yakni konggone iku ada anune lho Pak. Apa ning ngarani sekedup to apa nek wong biyen ngono. Tandu sing ning ndur unta ngoten niku lho. Sing dipikul karo sahabat-sahabat Nabi kan dekne enteng gak ketara apakah iku ana istri Rasulullah napa mboten mare yo enteng dadi gak krasa wong-wong sing genjong iku gak krasa akhire wis ditinggal dari perjalanan
Akhirnya ketika balik ning gone perkemahan, ternyata sudah enggak ada orang. Ibunda Aisyah karena dia cerdas, dia diem saja di situ, enggak pergi kemana-mana. Tengok-tengok ning kono, engko nek kaum muslimin sadar nek kelangan mesti goleki nek tempate kono mau. Kok nek kelangan mbek kancane kok aja nyingkreh goleki yo malah ilang. Jadi nek wong pinter nek kelangan kancane nek tempat suatu sing dekne gak roh tempat nek iso tengok-tengok nek tempate mau ben dititik maneh kan ngono. Akhirnya ternyata ada sahabat Nabi nggih, sahabat Nabi sing ketinggalan juga karena dia itu seorang yang apa? Nek turu gak tangi-tangi. Angel tangine. Dua blek krungu swara beyanter lah digugah lah gak tangi. Ono sahabat Nabi semodel ndablek ngoten niku. Akhirnya tangi-tangi wis padang nggih. Tangi-tangi wis padang barengan apa yang mangkat dadakan roh istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu belum turun ayat tentang hijab. Jadi istrinya Rasulullah berhijab, Pak. Gak ketok mripate, Pak. Istrinya Rasulullah niku. Istrinya Rasulullah ketika turun ayat hijab mereka gak kelihatan mukake. Istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngono. Dan sing ngarani sunah mau wajib kanggo istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunah kanggo kaum muslimin seliyane istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku sing ngarani wajib, sing ngarani sunah. Tapi tetep ana wajib yakni wajib kanggo istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngoten. Nek sampean milih ndi terserah. Kula milih sing sunah. Terutama apa? Terutama nek wajib di daerah kita berat juga untuk mengamalkan. Tapi nek sunah diamalno untuk ganjaran gak diamalno gak dosa. Tapi rugi, pokok gak oleh ganjaran kan ngono. Asline rugi, tapi gak oleh ganjaran kan ngono. Akhirnya sahabatnya Nabi sing tertinggal nih mau ya. Beliau itu orangnya juga pemalu, artinya gak langsung memandang Ibunda Aisyah, ndak langsung ngeroh Ibunda Aisyah, langsung ontane dituntun diperekno Ibunda Aisyah no, juga dijak omong belas. Dituntun diperekno nek Ibunda Aisyah paham langsung munggah ning gone onta terus dituntun ngoten mau. Gak ono percakapan Pak iku. Saking menjaga harga dirine istrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak dijak ngobrol Pak mboten. Lho, luar biasa tuh sahabat Nabi saking apike atine ngantek ngono lho. Ketemu wong itu gak dijak ngobrol lho. Istrine Rasulullah SAW karena menghormati kehormatane menghormati kehormatane istri Rasulullah gak dijak omong belas. Yuk, untane dituntun diperekno, terus wis numpak terus dituntun neh ngoten mawon. Gak ono ngobrole blas bar kuwi dituntun nambah Ibunda Aisyah konangan wong munafik. Wah, iki bahan gosip kan ngono. Nah, bahan gosip. Akhirnya orang munafik menyebarluaskan tentang apa itu kasus apa mengkasuskan tentang apa keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, susah niku kaum muslimin pada saat itu. Akhirnya turun ayat iki kan akhirnya termasuk surat An-Nur nggih. Termasuk iku apa iku membersihkan nama baik keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk turun ayat apa iku al-khabithatu lil khabithina iku nggih. Al-khabithatu lil khabithina nggih. Terusan wal khabithuna lil khabithat. Jadi wong wedok sing elek iku kanggo wong lanang sing elek, wong lanang sing elek kanggo wong wedok sing elek. Nek seandainya Ibunda apa kita tahu Rasulullah itu baik, pasti Ibunda Aisyah mboten ngarah elek ngoten maksudnya. Jadi hukum secara umum ngoten, Pak. Mulai sampean mbekan pasangane sampean insyaallah sepadan sebenarnya. Nek gak podo, kok ana sing katut salah siji dadi apik. Misale jenengan nikah ternyata ketepaan dari awal memang bojone sampean elek misalnya. Sampean apik. Pasti katut salah sijine, Pak. Sing siji katut elek utawa sing elek katut apik. Allah kok menyetarakan itu. Mergo wong apik kanggo apa wong elek kanggo ngelek ya. Dadi wong elek wedok kanggo wong elek wong elek lanang kanggo wong elek wedok. Sebegitu semono lanjute ayat yakni wong apik wedok kanggo wong apik lanang kanggo wong apik wedok. Iku wis hukum asal nggih. Hukum asale ngoten. Dadi engko umpama gak padha engko iso katut salah siji. Katut ning elek atau katut sing apik. Nek gak ngono, nek sik pancen sing jual sing apik biasane terjadi perceraian. Itulah apa iku mulane ana syariat perceraian. Bolehnya bercerai iku mungkin iku engko sing siji pancet apik, sing siji pancet elek. Mulane nek sampean apa iku ning gone termasuk ning gone bojone sing lanang ning gone bojone ning wedok nek anek bojone elek iku ngaca ning gone awake dhewe bisa jadi aku yo elek. Mulane perbaiki mulane nek pengen di bojo salehah, saleh dulu. Nek pengen di bojo saleh dhek yo salehah dulu. Iku gendengane, gak kena dipisah. Ngono. Penak to nek ngono. Dadi engko saleh bareng-bareng mlebu surga bareng-bareng, engko sak anak-anake melok dadi anak-anak
Soleh. Sampean pengen dia anak soleh, sampean yo kudu soleh padha wae. Anake dituntut dipeloteri kongkon ning masjid. Dekne ora budal. Dekne wis rokokane omah, wis cangkruan, gak salat wae ora. Ya gak bisa. Anake oleh rokokan, dheke rokokan. Ya ngekeki contoh nek pengen anake gak rokokan sampean yo aja rokokan. Kan ngono nek anake pengen apal kan sampean yo ngapalno meskipun sampean kok mbuh kasil sampai apal mbuh mboten. Berusaha saja ngono. Nek pengen anake sampean sregep salat sampean yo sregep salat. Iku kunci utama teng mriku ya. Jadi kasus hati kita mriku nggih. Bon, kita kembali janji kemarin yakni menerangkan tentang masalah ngapa? Pakaian nggih. Pakaian nggih. Dadi teng Bulughul Maram niku wonten ngeten nggih. Jadi Nabi Amiril Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. La yakunanna min ummati aqwamun. Iku ning Bulughul Maram malah hadis iku. La yakunanna min ummati aqwamun nggih. Yastakhillunal khirra wal harira ngoten nggih. Lanjutane hadis tentang Bulughul Maram mboten enten nggih. Wal ma'azif kan ngene nggih. Jadi layakunanna min ummati aqwamun yastakhillunal khirra wal harira wal ma'azif. Ning nggone riwayat lain dibaca wal apa al khazza. Nih al khazza iku masuk kategori juga apa jenenge sutra juga jenis sutra. Jadi layakunanna min ummati nggih sungguh akan datang nggih di kalangan umatku suatu kaum yang menghalalkan zina. Zina tenan kuwi, zina gede. Maka zina cilik wis ya, zina gede dihalalkan nggih. Ya bisa jadi termasuk nikah mut'ah, bisa jadi maka nikah mut'ah sudah dilarang meskipun pada awalnya dibolehkan. Iku nek saiki sik mbok halalno sampean termasuk ngaramno zina, ngalalno zina. Ya termasuk nikah mut'ah nggih. Cara saiki kawin kontrak. Kawin kontrak iku nikah mut'ah hampir sama dengan mut'ah ya. Kawin kontrak. Kawin kontrak itu gak sah. Nggih. Gak sah, yakni hukumnya zina. Nek sampean ngalalno kawin kontrak berarti sampean ngalalno zina. Kan wis ana sing ngalalno kawin kontrak nggih. Wonten ya nek kota-kota koyoke wonten kok. Nah iya, berarti ada orang yang menghalalkan zina kan ngoten nggih. Menikahkan orang yang hamil duluan terus menikahkan Boleh. Orang yang hamil duluan ini boleh hamil hasil zina, itu boleh dinikahkan, sah nikahe. Tapi nek nikah ning gone wong hamil ditinggal mati bojone atau pegatan mbek bojone haram, gak sah nikahe. Beda nggih. Karena apa? Karena ketika ditinggal meninggal suaminya dia ada masa iddah. Masa iddah itu dilamar gak oleh apa meneh nikah. Ada masa iddah sampai melahirkan. Begitu juga dicerai suaminya itu juga sampai melahirkan iddahnya. Sehingga ketika dalam kondisi seperti itu nikahnya mboten sah. Nggih. Tapi nek hasil zina itu nikahnya sah. Nikahnya sah. Nikahnya itu pada waktu masih hamil atau menunggu kelahiran? Untuk orang zina tidak menunggu kelahiran, sudah sah. Karena nggak ada masa iddah. Dengan pasangannya tadi. Baik dengan pasangannya ataupun orang lain, tetap sah akad nikahnya. Tahu bahwa wanita itu hamil, yang menikahkan pun juga tidak bisa. Tidak, hukumnya tetap sah. Karena apa? Karena tidak ada masa iddah. Yakni wong hamil nek hamil zina dilamar ya oleh, dinikah ya oleh, ngoten nggih. Kadang-kadang kalau itu kok maksudnya disembunyikan supaya nggak kelihatan hamil, supaya dinikahkan. Tapi nek sing enggak boleh, sing mutlak enggak boleh, sing mutlak enggak boleh hamil ketika ditinggal mati suaminya atau hamil ketika dicerai suaminya. Iku iddahe sampai melahirkan. Ngoten. Tapi nek mulane ana kan bocah kebacut terus dinikahno akhire ku mau dienggo senjata. Gak oleh nikah, orang tua gak setuju hamil dhisik akhire kan ngono. Lah iya iku sing dadi masalah, tapi tetap dosa besar itu hukumnya dosa. Nek hari ini kan hamil. Nggih. Terus hari ini yang suaminya mati. Terus besok kok lahiran, berarti setelah itu angsal. Angsal. Masih nifas.
Baru masih nifas, masih masa nifas toh masih. Enggak, setelah melahirkan nifas toh. Nggih. Kalau nifas Nggih. kan enggak boleh di. Ya setelah melahirkan sudah boleh dilamar. Boleh dah. Heeh. Karena itu idahnya dia sampai melahirkan ngono. Mergo kenapa? Karena kalau sudah melahirkan tentu saja tidak akan mengandung janin dari suami pertama. Idah itu tujuannya membersihkan dari janin suami pertama. Kan sudah kelihatan. Itu anaknya siapa? Kan sudah kelihatan. Kecuali nek gak hamil kan masih menunggu 3 kali suci bareng. Karena apa? Jangan-jangan nanti itu hamil gitu. Nah, itulah syariat seperti itu. Mulane sampai melahirkan. Setelah melahirkan boleh dilamar langsung boleh. Wah, habis melahirkan dilamar langsung boleh. Sampai ada bilang kalau belum nikah hamil terus anak tidak ada status anak. Lah, nek status anaknya tidak boleh dinasabkan kepada bapaknya yang menzinai. Walaupun dinikah. Meskipun dinikah. Jadi hasil perzinaan anaknya status anak ibu. Jadi kalau wali Kalau wali nanti ketika nikah seandainya perempuan, wali hakim itu. kan perkawinannya sah. Perkawinannya sah tapi kan wis dianak dhisik, Pak. Anak itu hasil zina, bukan hasil dari setelah akad pernikahan. Yang sah itu nikahnya saja, cuma kewalian tidak kepada bapaknya yang menikahi jika itu hasil zina. Nah, akta kelahiran nih. Nama ayah. Ya. Nek nek ku karek pemerintah piye? Nek sing asli tidak boleh menjadi wali intine bapaknya. Nggih. Anak ibu. Ya sing repot iki wong-wong sing nikah gak resmi, Pak. Gak dicatet ning KUA. Repote piye? Repote anake kok anak ibu. Gak iso gawe akte kan? Anak ibu padahal iku sah. Nggih. Lah mulai sing apik memang harus dicatat. Mergo apa iku termasuk akad. Nikah itu termasuk akad. Mulai segala macam akad baik akad jual beli maupun akad hutang piutang kan harusnya dicatat. Wong hutang piutang wae dicatat. Lho nikah ngono perkara gede kok gak dicatat iku salah dhewe. Harusnya sing apik dicatat ya. Itu kenapa enggak mencatatkan di KUA karena bagian itu kalau nikah istilahnya nikah siri. Nggih. Tidak mencatatkan di Nah, maksudnya disirikan dari pemerintah, tapi diumumkan ning gone kancane. Status kewalian secara agama masih kepada bapaknya yang nikah tadi karena sah nikahnya. Nggih. Tapi sing repot di akte negara tidak dinasabkan kepada orang tuanya tadi. Yakni dia masuk kategori apa itu anak ibu kan repot. Tapi secara agama sah. negara dengan syariat beda ya. Ya itu sebenarnya aturan negara untuk memaksa nggih, untuk memaksa orang-orang agar supaya dicatat sebenarnya gitu loh. Supaya dicatat nggih. Karena apa? Karena mungkin di akhir zaman ini masih banyak orang yang tidak amanah nggih. Kan ono kok saenake dhewe nek gak dicatatkan ngoten. Nyangkut warisan juga gitu. Nggih, ning pemerintah kan kok masalahnya nyangkut warisan ning pengadilan dan lain sebagainya kan ngoten. Mohon nggih. Jadi menghalalkan zina nggih wal harir lan menghalalkan harir yakni sutra. Sutra tipis termasuk harir sutra tipis yakni yo sutra asli niku. Rawahu Budut wa asluhu fil Bukhari. Jadi sutra iku haram. Kemarin tak jelaskan apa sutra iku ana sutra asli nggih. Yakni sing sangka ulat sutra iku sing haram hakiki iku niku. Jadi baju utawa sarung utawa kaos sing dibuat dari ulat sutra itu nggih secara mutlak haram untuk laki-laki. Harame tenanan harame. Tapi engko ana neh sutra sing buatan. Sutra buatan ini persis hampir sama dengan sutra asli tapi buatan yakni enggak dari ulat sutra. Iku hukumnya nanti nek dipakai laki-laki juga haram karena apa? Dhek tasabuh ning wong wedok. Mergo pakaian sutra iku diidentikno pakaiane wong wedok gitu. Jadi tetep haram dienggo wong lanang. Mulane kula nek enek sarung enek tulane sarung sutra ngono wis mau nganggo muga arane wis sutra kan ngono. Iya, karena kita harus hati-hati. Kita hati-hati dari hal seperti itu. Sarung sutra ya. Sutra. Wallahu taala alam. Merek itu. Wallahu taala alam yang penting itu sesuatu yang sudah meragukan. Ya, kula hindari nggih. Oh, gak usah ngenteni leren penelitian bareng kesuwen hindari wae timbang karo usaha. Nah, nggih, hati-hati niku nek dienggo wong wedok mboten napa-napa nggih. Nggih, kita
Nek kula milih sing hati-hati mawon. Nggih, kita tinggalkan mawon sesuatu yang meragukan kita, nggih, kita tinggalkan. Pernah ngerti ya Mas. Pernah ngerti. Musyawarah. Wa an Hudzaifah qala nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annas roba fi aniyati dzabi. Rasulullah melarang saking ngombe nggih kita ngombe saking adah emas wal fiddati lan perak. Wa anna kulalen ing yen to mangan sapa kita fiha ing dalem wadah emas lan perak gak oleh haram nggih wadah nggih. Wa an lubsil harilan apa dilarang Rasulullah saking nganggo pakaian sutra alus wa dibaji lan sutra kandel. Sutra tipis lan sutra kandel nggih. Harir iki kena dimaknani sutra tipis nggih. Nek dibaj diarani sutra kandel. Genane ning nggone Riyadhus Shalihin wis ana nggih ning bab sing saurunge niku nggih. Wa an najlis alaihi lan kita dilarang duduk di atasnya nggih. Gak oleh duduk ning dhuwure sutra iku mangyane digawe gelaran utawa digawe jok nggih. Rawahul Bukhari. Iku termasuk haram. Wa Umar radhiyallahu anhu qala nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubjil hariri nggih. Rasulullah melarang dari pakaian sutra. Illa maudhi'a asbaini kejaba nggih saambane driji loro namene. Au talatin utawa driji telu, au arba'in utawa driji papat. Nah nek sakmono gak apa-apa. Muttaqon alaih. Yani prakteke dienggo iki mau nggo kerah baju, nggo lempitan-lempitan iki. Nah niku boleh nggih. Wonten sedaya hadis cuma jarang diungkapkan di media sehingga akeh wong lanang nganggo sutra. Nek emas wis rada tenar nek emas haram ya. Tapi nek sutra isih rada langka ketoke wong sik ado akeh bahkan kadang-kadang ketoke Pak Ustadz bareng nganggo sarung sutra, nganggo klambi sutra, kadang jamaah apa ngono seragame nganggo kaine sutra ngoten nggih. Kula nate ngertos jamaah wonge lanang-lanang kaine sutra. Kula nate ngertos. Wa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala kasani nggih maringi pakaian yang sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khullata siyara'a nggih ing apa iku pakaian kang lurik kuning. Dadi khullata siyara'a iku lurik kuning. Yakni pakaian lurik-lurik kuning fa kharajtu mongko metu sapa ingsun fiha ing dalem nganggo pakaian niku mau lurik kuning ku mau. Para itu mongko weruh sapa al-ghudba ing muring fi wajhi ing dalem wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa syafaqtu mongko nggih nyigar sapa ingsun ha ing pakaian lurik kuning iku mau bena nisae ing dalem antarane wong wedok ingsun yakni ning kono ana pakaian apa iku pakaian lurik kuning iku jenis apa jenis sutra niku nggih jenis sutra niku dadi kaya semacam sutra campuran lurik-lurik kuning gak ngoten niku nggih. Yakni ora dienggo hiasan ning kene tok lho. Gak dienggo hiasan ning gulon nggih. Nek dienggo hiasan ning gulon boleh. Nek dicampur gak oleh nggih. Mon. Wa Nabi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol ukhilla dzaba wal khariru li inati ummati. Lah iki pengecualiane berarti wong wedok oleh nggih. Ukhilla den halalake adzaba apa dzabu emas wal khariru lan sutra li inati ummati maring pira-pira wong wadene umatku wa khuri malan den haramake apa mau emas mbek sutra ala dzukuri ing atase wong lanange umatku nggih. Dadi wong ala dzukuri ing atase pira-pira wong lanange umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek wong lanang haram nek wong itu oleh termasuk emas iku saya kadang cah cilik lah cah lanang dikalungi emas iku nek wong desa biasane ngono. Iku yo haram, enggak boleh, aja dilatih, enggak boleh. Di samping secara ilmu kesehatan niku tidak sehat nggih. Jadi emas untuk laki-laki itu tidak sehat. Nggih Pak Harjito nggih. Emas untuk laki-laki itu tidak sehat nggih. Itu termasuk hikmah diharamkane emas untuk laki-laki. Itu hikmahnya ngoten. Jadi seluruh syariat Allah pasti ada hikmahnya nggih. Pasti ada hikmahnya. Apa mengganggu peredaran darah nggih.
Gaya anake kalung emas. Bar panen anake lanang lah tukono emas. Kadang digelangi sikile bereng kula ngertos nek wong pedalaman biasane ngono. Heeh. Ngetokno nek dhek iki duwe kan. Wa an Imran bin Husain radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol innallaha yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdi nikmatan nggih. Innallaha sanna Allah iku yuhibbu demen sinten Allah idza an'ama 'alaikane nggih. Paring nikmat sinten Allah 'ala 'abdi ing atase hambane Allah nikmatan ing nikmat ayyara ing yen to nggih meruhake nggih. Weruh ayyara ing yen to weruh sinten Allah athara nikmatihi ing labete nikmate Allah mau alih ing atase abet. Iki termasuk makanan dan minuman dan juga pakaian iki hadis berkenaan yakni ketika awak dhewe duwe rejeki ya aja nganggo pakaian-pakaian gembel, nganggo pakaian sing apik. Iku Rasulullah seneng. Allah Subhanahu wa taala seneng ketika kita menampakkan nggih. Sing penting enggak niat pamer iki. Penting enggak niat pamer sing layak, ala pakaian sing layak sesuai rezeki sing diparingi Allah. Tapi nek gak duwe rezeki yo seadanya. Aja berbohong. Saono ora kelar tuku yo ora usah tuku. Sing Allah taala alam. Yo gak apa-apa nganggo sing amo sih gak apa-apa, tapi iku mau kan tetep yo nganggo sing apik bereng. Nganggo sing amo koyo nek kerja nek gak amo nganggo apik ora penak. Kan ngono, koyo jualan pakaian jualan mek pakaian salat itu beda memang. Ke pakaian salat ini bawa jualan rasanya udah genah kan ngono. Memang tempatnya dewe-dewe ngoten. Nek sawah yo kaos elek niku. Apa nganggo sing apik lagi oleh toko nggih mboten. Mboten. Dadi kaos elek ya wis adune. Maksudnya iku gak harus pakai yang baik terus, yakni di waktu-waktu tertentu misalnya nyambut tamu atau pergi ke masjid tetap pakai pakaian yang kita mampu membeli, yakni sing apik nggih. Ya nek iso nek wis duwe ya didamel. Nah, didamel terutama pertama paling tidak dienggo ibadah lah nggih. Dienggo ibadah. Nunjukno sing apik nggih dienggo ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek ning sawah ngarit kaya aku ngarit yo golek klambi sing elek to yo. Wa nalin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil qasiyyi. Naha mencegah sinten Nabi an lubsil qasiyyi saking apa nganggo baju kang den oh iki sing lurik iki mang sing lurik sifate anu sifate apa iku garis-garis iki qasiyyi iki nggih. Yakni garis-garis nganggo pakaian sing lurik-lurik garis-garis sing ning kono dengan kain sutra. Yani yo sutra yo ora tapi sing garis-garis iki saka siyi. Iku dilarang nggih, campuran yakni parunan dhewe lah. Terus boten masalah warnanya kuning kan. Mboten enten kiambak warna kuning enten kiambak wae nggih. Jadi warna kuning wonten kiambak yakni kuning kemerahan atau merah kekuningan asline kan ngono. Intinya warna kuning atau warna merah nggih. Itu ada khilaf di kalangan para ulama karena apa? Karena pernah ada pengharaman dan juga Rasulullah pernah memakai. Nggih. Rasulullah pernah memakai baju warna merah, pernah memakai baju warna kuning. Tapi Rasulullah melarang warna kuning, Rasulullah melarang warna merah. Jadi ulama khilaf pendapat, tapi kula milih sing mboten mawon nggih. Karena apa? Memang wonten pengharamane di situ nggih. Dalam rangka hati-hati kita tinggalkan mawon nggih. merah terang. Nggih. Jadi nang kene iki sik nggih wal muasfirin. Wal muasfiri lan apa iku pakaian sing diwarnai nggih. Diwarnai warna kuning nggih. Iku juga dilarang karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni ning riwayat-riwayat niku wonten ngarani warna kuning sing diwarnai kanggo kaya semacam daun tapi gak daun pacan nggih, enten daun. Mboten nek iyane Ja'faron nggih.
daun jafaron niku dienggo marnai baju malah rupane kuning kemerahan. Jadi didominasi warna kuning iku haram dipakai. Ambekan ning nggone daun liyane neh mboten jafaron nggih niku. Niku warnane merah kekuningan. Jadi tapi merahe sing mendominasi. Nah, iku hukumnya haram dipakai untuk laki-laki. Nah nek ragu nggih. Nek jenengan ragu nggih. Nek kula mboten ngoten, nek kula pokoke sing penting kuning kita hindari saja. Engko umpama ana nggo kon nganggo bojone ngoten nggih. Umpama ana sarung kuning ya nggo bojone wae. Kan ngoten nggih. Kita hindari saja nggih. Hah? Khusus laki-laki, wanita boleh. Karena di riwayat yang lain itu karena menyerupai pakaian agama yang lain. Kuning. Nah, kita tidak boleh ya. Inti syariat kita tidak boleh menyerupai pakaian apa itu khusus dari agama yang lain kan. Nah, ya, kan ono sing nganggo kuning-kuning itu kan. Nah, maka kita jangan pakai yang kuning ya. Jangan pakai yang kuning. Jadi nek sampean ndek kuning kon nganggo bojone, nek bojone boleh. Nek wong wedok iku bebas. Bebas. Cuma warna terbaik wong wedok iku hitam. Nek wong lanang juga bebas kecuali merah mbek kuning mau ono perselisihan. Tapi wong lanang sing paling apik nganggo putih. Gitu. Wong lanang ya? Putih. Non? Boleh. Nggih, dadi hukum pakaian ngoten niku nggih. Ulama berselisih pendapat ya memang. Jadi banyak sekali pendapat di situ, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan boleh. Nah, tapi karena ada larangane nek cara kula lebih baik ditinggalkan nggih. Ono larangane masalah. Meskipun Rasulullah nganggo kan masih banyak makna nek Rasulullah nganggo. Bisa jadi Rasulullah memakai itu pada waktu hadis tentang pelarangan belum ada. Pertama, bisa jadi itu khususiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ngoten. Mulane kita itu lebih mantep ninggalno daripada nganggo. Ya, perkara memang menghindari apa keluar dari khilaf itu lebih baik. Mereka khilaf silang pendapat. Ana sing ngarani nek nganggo haram, ana sing ngarani ora apa-apa. Ya luwih amane gak nganggo. Heeh, luwih amane gak nganggo ya. Nek kula milih sing gak nganggo mawon ya. Nah, kula nek gadah sing kuning ya kok nganggo bojone mawon. Nggih. Boleh nggih. Nek maka apa asal nggih, asal dari sesuatu di muka bumi ini adalah halal boleh dipakai untuk kita nggih. Tapi ketika ada larangannya kita harus berpikir ulang. Ono larangannya meskipun ono ulama sing ngolehi, tapi kok hadisnya ono larangannya ya wis kita tinggalkan. Ya perlu. Dadi nek sampean duwe sarung kuning utawa duwe sarung sutra, kekno bojone wae aja tinggo kowe. Nggih. Ngoten. Iku banyak sekali riwayat kula maos teng ngene kitab liyane nggih ngoten nggih. Malah masih ada riwayat yang lain lagi di selain riwayat sing ning nggone niki, ning nggone Bulughul Maram niki. Iki termasuk Bulughul Maram wis termasuk lumayan komplit nggih. Wis termasuk kuat lah ning Bulughul Maram to pun kuat. Bulughul Maram to. Kecil. Samene iki nek nggih. Kula cangking nih perkara winginane bahas masalah sutra mesisan ning Bulughul Maram kan ono sing bahas tentang pakaian. Bon. Wa an Abdillah ibni Amrin qala ra'a alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam thawbaini mu'asfaraini lho iki. Faqala ummuka amaratka bihadza. Nah, iki terus pengingkarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Yakni Abdullah bin Amr nggih meriwayatkan nggih. Ra'a ningali alaiya ing atase ingsun nggih. Sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam thawbaini ing nganggo pakaian loro. Yakni nduran mbek ngisoran. Mu'asfaraini kang den warnai kuning karone. Diwarnai kuning nggih, diwarnai kuning. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi, ummuka yakni ummuka nggih. Apa to ibumu? Iku amarat perintah sapa ibumu ka ing sira hada ing bihada kelan nganggo pakaian ngene iki. Ki dikongkon ibu pakai ngono ku. Rasulullah mengingkari rawahu Muslim. Jadi pakaian kuning ono larangane diingkari karo Rasulullah SAW. Mumpama saiki awake nganggo pakaian kuning. Terus mumpama dibayangno perlu Rasulullah terus dikono
Kowe dikon nganggo ngono karo ibumu, ngono piye? Kan ngoten. Ya, ngoten. Nggih. Rawahu Muslim nggih. Ning riwayat lain ora ngono tok, ya iku mau riwayat lain dikatakan bahwa itu menyerupai apa? Menyerupai pakaian ya tasyabuh ning gone apa iku pakaian orang-orang kafir. Koyok biksu ya malihane. Dari sisi warnane tok loh padahal sudah enggak boleh, bukan dari sisi bentuknya, meneh sampai bentuknya padha yo. Kan ngono. Dari sisi warnane tok Islam itu ingin menjauhkan, yakni ingin agar kita itu tidak bertasabuh ya, sehingga tersamarkan apa itu antara kesesatan dan kebenaran itu wis dijogo karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat syariat ini. Wa Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu anha nggih. Anha satemene Asma iku akhrajat ngetono sinten Asma jubbata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing jubahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makfufatal jaibi nggih. Hale den apa iku den apit gulone wal kumaini lan lengan lorone wal farjaini lan apa iku tempat kerah nggih. Kene iki apa jenenge ngarep iki? Apa jenenge cara basane? Nggon benik ngeten iki. Jenenge ya. Ana jenenge mesti penjahit paling ngerti jenenge iku. Ya iku jenenge farjaini iku nggih. Dibaji kelawan sutra kandel. Jadi pakaiane Rasulullah, jubahe Rasulullah dikei sutra gulone mbek kene mbek lengene. Wis dikei sutra kan kandel. Nek sampean gawe ngono Bu, boleh. Sing penting uga kan wis arane gak baju sutra. Tapi nek bonggone tengah-tengah, mbok seleng-seleng mbok campurno iku engko dadine arane baju sutra. Itu Bu, boleh nggih. Mulane kaya ning hadis sing ngarep mawon, boleh hanya kecuali 2 jari, 3 jari atau 4 jari. Berarti kan pas ning kene iki ya maksudnya. Nah iku jubahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini jubah sing kanggo njaba iku. Ya ini kaya semacam nek kene rompi tapi dawa mengisor panjang. Jubah kanggo njaba, sing lengene ombo. Kira pejabatnya kerajaan Saudi. Iya kaya ngene iku lho, sing enek kuninge biasane ning gone Arab. Model jubah sing ana kuninge dienggo ngimami salat dereng lho. Lah iku umpama kuning-kuninge kene iki sutra niku mboten apa? Mboten apa. Nggih. Rawi Abu Dawud wa asluhu fi Muslim. Wa zata lan nambahi Imam Muslim kanat ana apa jubah iku inda Aisyah ta ana ngersane Aisyah radhiyallahu anha. Maune ning gone Aisyah hatta ubidut sehingga beliau meninggal, ya Aisyah meninggal. Yani den tampakake apa jubah faqobat tuha mongko den tampani apa jubah ing faqobat tu mongko den tampakake yani diwarisna apa jubah nggih ing ingsun sinten mau Asma nggih. Ing jubah. Dadi jubah mau diwarisna ning gone Asma nggih. Wa kana lan ana sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yalbasu pakaian sinten Nabi ing jubah nganggo jubah pananu mongko tae ingsun iku nawisiluha nggih basuh ing jubah lil mardo kanggo wong loro. Yastasfa kang den gawe tangga apa biak lan jubah. Jubah Rasulullah sing ana sutrane memang ketika Rasulullah wis meninggal dienggo tangga, dienggo obat penyakit. Iki khususiae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benda-benda peninggalane Rasulullah atau jisim-jisimnya Rasulullah boleh disimpan, boleh ngalap berkah. Nah, itu khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh dikiaskan kepada yang lainnya karena para sahabat sendiri memahaminya itu memang khususnya Rasulullah SAW dan para sahabat tidak mengkiaskan kepada Abu Bakar maupun Umar maupun Utsman dan yang lainnya. Gak dikias. Jadi kita juga jangan mengkiaskan kok nggone Pak Ustaz, nggone Pak Yai beda nggih. Jubah Pak Ustaz juga Yai ku beda, aja dikiasna jubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Tunggu tombo, Pak. Saiki jubah mbok isih mbok ora. Tunggale kae lah jubah sapa? Nabi Yusuf. Nggo nambani Nabi Yakub. Termasuk benda-benda keramate para nabi apa? Sing kae lho sing ning gone sing ning gone apa iku ning gone
Nah, kotak. Tabut itu. Ning nggone tabut ya. Nggone tabut itu juga apa? Juga isine iku peninggalane Nabi Musa nggih. Nabi Musa nggih, peninggalane Nabi Musa iku ana ning kotak iku nek ditampa wong sing nampa kuwi termasuk dadi pemimpin. Iku benda peninggalane para nabi. Tapi saiki wong sing ahli dukun-dukun ngaku duwe tekane Nabi Musa, ngono nggih terusan. Bahkan ana sing ngaku nyimpeni rambuté Rasulullah bareng. Mbolah. Oh, ngaku petuk Nabi Khidir. Oh. Wah, iya. Lah pinggir ning kali ning gone tempat-tempat ngene nggone jin. Heeh, ngene jin. Lah saiki lho umpama wong sing ngaku petuk Nabi Khidir ditakoki, kowe kok nengerine ku Nabi Khidir piye carane? Wong kowe kae biyen ora tau petuk Nabi Khidir. Nek mokor ngaku-ngaku gampang lah setan ngaku. Carane piye? Padahal Nabi Khidir iku riwayat zaman Nabi Musa gitu. Dan itu Nabi Khidir sudah meninggal. Karena seandainya Nabi Khidir tidak meninggal pasti berbaiat mengikuti agama Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan hal itu gak mungkin. Nah Nabi Khidir kebiyen gak mengikuti agamanya Nabi Musa, agamanya Dewi. Dia seorang nabi tersendiri. Mulanya syariatnya beda dia dengan syariat Nabi Musa. Seandainya Nabi Khidir ada sampai sekarang pasti mengikuti syariatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan ikut berbaiat ya pada zaman Nabi Muhammad SAW diutus. Kenyataannya gak ono riwayat hadis nerangno Nabi Khidir teko ning gone Nabi Muhammad SAW. Iku nunjukno nek Nabi Khidir sudah meninggal. Oh no. Kok malah ora teko ning gone Nabi Muhammad SAW, teko ning gone ustaz saiki kan aneh. Wis teko ning gone Nabi Muhammad wae ora kok teko ning gone ustaz saiki. Iku kan ketemu pirang perkara cara Jawane kan. Yo jelas mboten otomatis mestine teko ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana riwayat hadis sahih dadi sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Jadi Nabi Khidir itu sudah meninggal. Tapi ada yang meyakini bahwa mati hidup. Ya hidup iku mang jine sing hidup. Hidup. Mestine ana riwayat kaya Nabi Isa masih hidup. Mestinya ya ono riwayat sing nerangno tentang kaya Nabi Isa sing diangkat ke langit berarti masih hidup. Ono riwayat nerangno tentang Dajjal kan ngoten. Riwayat tentang iblis isih hidup terus sampai akhir zaman kan ngoten. Boten nonton riwayat iku moko khurafate ahli-ahli dukun biasane. Wong nek wis belajar wiridan udan tenanan ditekani jin, nah wis kuwi ngaku rena-rena. Ngaku Mbah Wali dan lain sebagainya. Nen? Ngipi pedho Kanjeng Nabi iku akeh bener. Dadi apa iku man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadati iki. Sapa wae sing ngipi pedho aku ning jero ngipi pasti dia akan ketemu di alam nyata. Yani apa? Di alam nyata iku apa? Besok kita meninggal pasti ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu termasuk tanda-tanda husnul khotimah. Jadi wong ngipi pedhok Nabi iku tanda-tanda husnul khotimah. Mergo sampeyan ketika mati iku ning akhirat pedhok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pedhok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otomatis surga. Kan ngono. Jadi man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadati. Mergo apa apa iku annasu kulluhum niyam wa idza matu intabahu. Jadi kabeh wong urip iki asline turu, ketika mati dia lagi ngelilir. Mulane awak dhewe mau ngipi ketokan jadi bis sampeyan es ngelilir yakni es mati. Ning akhirat iso pedhok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tanda husnul khotimah. Sapa sing ngipi wis gak usah dicerita-critakno wong tapi sampean berharap kepada Allah bahwa itu termasuk tanda husnul khotimah. Umpama ana wong sampean krungu ngipi pedhok Kanjeng Nabi, gak apa-apa sampean percaya tapi aja mbok percaya kelakuane ku ning ngipi pedhok Kanjeng Nabi mesti wong apik, belum tentu. Kadang-kadang wongnya gak apik tapi iku somben ternyata ning akhir hidupnya dia dadi husnul khotimah malah dadi untuk hidayah, untuk pertolongan Allah, ibadah srebet akhir meninggal kita tidak tahu. Sing jelas itu ciri bahwa dia akan mendapatkan husnul khotimah. Belum tentu kalau itu original ketemu bermimpi. Kan mungkin setan yang bisa menggoda orang yang Setan gak iso nyamar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengaku pun insya Allah tidak berani. Karena apa? Ar-ru'yal hasanatu minallah wal hulmu minasyaiton. Ru'yah ngipi apik dari Allah, ngipi buruk dari setan. Pedhok Nabi ngipi apik napa niku elek?
Mimpi apik betul Nabi. Tapi Habib itu sering cerita Mimpi. mimpi temu Nabi. Lah, apakah itu dia cerita itu apakah benar dia mimpi atau hanya omongan saja? Ya kan bisa di alam nyata. Lah nek iku sudah lain nanti. Narasi, namanya gitu. Iku biasanya nek orang-orang seperti itu bisa masuk kategori nanti halusinasi saja mungkin kan. Guru puji Mekah itu sering mimpi ketemu Nabi. Bukan hanya mimpi, tambah dicari kebarekin jenang bebas. Iya. Tapi tidak bisa. Itu gini loh Pak. Gini loh Pak. Gini loh Pak. Kemungkinan nggih nek kula sing memahami nggih. Nek kula sing memahami, mereka mimpi apa mengaku mimpi ketemu Nabi atau ketemu secara langsung, itu mereka sendiri yang memahami, bukan yang menemui dia mengaku Nabi, bukan. Dia ketemu terus feelingnya dia mengatakan itu Nabi, ngoten lho. Nggih. Feelingnya dia mengatakan itu Nabi, tapi jin sing metuhi dia nyamar wong gak ngarah ngaku Nabi. Engko gak iso ngaku Nabi. Jadi kalau betul-betul mimpi ketemu Nabi itu bisa bertatap muka gitu. Artinya bisa melihat wajahnya Nabi Di dalam mimpi? dalam mimpi. Iya, di dalam mimpi. Bisa, Pak. Bisa. Di dalam Tapi nek ceritane orang-orang itu sing anu kaya wong mualaf ke Islam itu hanya cahaya. Badan penuh tapi cahaya itu enggak. Tidak, bisa Pak. Bisa sebagaimana sahabat Nabi juga bisa Pak. Ini ada cerita bisa. Iya ono cerita senyum ngono wong. Nabi kan ada orang Pak. Ini lagi Nabi ini Isa loh. Lagi Nabi ini orangnya. Yang bilang itu Nabi sinten? Sebenarnya Nabi orang Pak loh. Lah iya kan itu masalahnya kan. Bukan orangnya sing ngaku kan. Masalahnya kan teng mriku, Pak. Nggih to? Harus jeli. Bukan nabine sing mengaku. Saya Nabi. Nah. Ada orang Pak ini. Allah taala alam. Makanya itu kadang mimpi ngono-ngono ae wis diceritakno nek mimpi ketemu Nabi kan belum tentu. Makanya orang Pak itu setan. Bisa juga. Iya kan dia gak ngaku kan bisa. Kan dia mau ngarani kulo Nabi kan ngono duduhno tok. Padahal enggak. Sing kono yo gak ngaku, setan sing didingi mah kan yo gak ngaku Nabi kan. Kan bisa, tapi nek ngaku langsung beda nanti, bisa terbakar dia. Kan gitu. Nah, orang kadang tertipu dengan hal-hal yang seperti ini, ngoten nggih. Nah, mungkin feelingnya saja dia itu Nabi. Tapi umpama ketika kita mimpi seperti itu ya husnudzon saja, enggak usah diceritakan. Kita tandane kok ya terus malah sergap ibadah, lah itu mungkin bener. Tapi nek terus tambah blarah, lah itu mungkin itu setan memang. Sing jelas iki mau lah mimpi baik itu ya ar-ruyal hasanatu minallah wal hulmu minasyaiton. Nek kula husnudzon mawon, saumpama ana wong ngipi petuk Kanjeng Nabi, iku Kanjeng Nabi tenan, mergo iku termasuk mimpi baik, nggih, termasuk mimpi baik, tapi wonge kelakuane gak kena digawe patokan. Karena apa? Karena itu hanya tanda husnul khotimah. Orang mimpi petuk Kanjeng Nabi bukan berarti langsung apa amale terus kena nggo patokan itu mimpi petuk Kanjeng Nabi terus berarti ngene oleh mboten, karena dasar boleh tidak itu harus pakai dalil ngoten. Itu gak harus anggap ini. Harus pakai dalil. Yang jelas ana hadise mau apa iku man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqududi. Jadi mergo hak tenan orang itu bermimpi petuk Nabi Muhammad SAW. Cuma mau bedane nek sahabat Nabi sing petuk Nabi, dia yakin roh tenan, misalnya gak ngakulah roh tenan mergo Nabi Muhammad SAW, sahabat itu wis kenal Nabi Muhammad SAW. Wis tau roh kan ngoten nggih. Cuma kita kan rung tau roh Nabi nggih. Masalahnya kan kita orang tahu, belum pernah tahu Nabi, umpama roh mbok anggap Nabi, iya nek Nabi tenan mbok anggap Nabi kuwi kan ngoten bedane teng niku. Lah nggih, kan ukur perkiraane awak dhewe tok Nabi sesuai ciri-ciri ning hadis ngene misale. Iya nek Nabi tenan kan ngoten, mesti sesuai ciri-ciri ning hadis. Muga awak dhewe gak tahu roh. Lho ciri-ciri iku gak iso nggambarno sing pas lho, Pak. Mulane aja diceritakno wong, engko nang gak tenan. Tapi ya dia tetep husnudzon, muga-muga tenan ben somben petuk Nabi ning gone surga. Ngoten lho. Gitu. Nek untuk diceritakan itu beda sebenarnya. Tapi untuk disimpan saja berhusnudzon bahwa itu Nabi tenan sehingga kita besok bertemu Nabi ning gone akhirat. Yakni apa? Mau apa man ra'ani fil manami fasayaroni fil yaqudati aula ka'anna mar'ani fil yaqudati. Yakni dalam keadaan terjaga, yakni besok meninggal kan. Jadi para ulama memang menafsirkan seperti itu gitu. Jadi sampean meninggal pasti ketemu Nabi berarti apa? Tanda husnul khotimah, bukan tanda benere amalan, bukan. Tanda husnul khotimah bukan tanda benere amalan kan ngono. Wong zaman Nabi wae
Apa iku wong-wong munafik petuk nabi ora dadi apik kok malah. Ya ta? Petuk nabi lho, roh nabi lho ora dadi apik. Kan ngono. Wong munafik iku. Ya dadi apik. Dan sahabat-sahabat Nabi juga nggih, mereka juga masih banyak juga mereka juga ada yang termasuk awam sahabat juga banyak juga yang masih berbuat dosa, termasuk Abu Mihjan wis mendeman terus padahal cocok Nabi kan ngono. Mulane amalane gak nunjukno kebenaran. Amalane wong petuk ngipi pro Nabi gak nunjukno kebenaran nggih. Termasuk asal dia gak sesuai syariat kan. Termasuk Abu Mihjan mendeman masuk bener padahal sahabatnya Nabi kan ngono. Dicambuk terus Abu Mihjan niku malah. Sing antek sing nyambuk antek blenger. Iki terus ngono cara ngono. Iku padahal sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi mereka juga ahli jannah. Nek akhir hidupnya tetap tobat. Itu kenyataannya akhir hidupnya kan tobat. Di akhir hidupnya Abu Mihjan tobat, tidak akan minum tuwak lah. Dicara saiki tuwak lah, bisa komer iki. Tidak akan minum komer lagi. Kok dibantah wong mosok ono zaman Nabi tuwak kan ngono. Tuwak ono ning toban ngono. Jadi sahabat Nabi meskipun berbuat dosa nggih, bahkan sampai Abu Mihjan niku pesen ning gone anak-anake supaya aku mati pendem ning gone sorwit anggur. Ben aku iso ngombe tetesane anggur sampai ngono saking kecanduane khamr nggih. Ngantek ngono lho. Sahabatnya Nabi ku. Tapi apa pada akhirnya lah karena dia Islam, dia iman kepada Nabi meskipun berbuat maksiat termasuk dosa gede kan, dosa besar tapi dia akhirnya tobat, terus dia tetap menjadi ahli jannah. Mulane wong ngipilah saiki iso dadi iku ahli jannah. Tapi aja mbok kandhakno wong mau ndak sampean diarani bohong kan. Mun diarani bohong. Nah, nek cara kula ngoten nggih, nek cara kula nggih. Wa zadalan nambahi sinten Al-Bukhari Imam Bukhari fil Adabil Mufrad ing dalam Adabil Mufrad pakan lan sinten Nabi ku yalbasu nggih. Apa nganggo sinten Nabi ha ing pakaian sing ana sutrane mau nggih lil wabdi nggih kanggo nyambut tamu wal Jumati lan kanggo Jumatan. Ya ini nganggo nyambut tamu termasuk tamu-tamu penting, tamu-tamu acara-acara kerajaan, tamu-tamu kerajaan. Loro isan. Kok ditambah ya, Dik. Riyadhus Shalihin malih nggih dilanjutno nggih. Ya sing jelas di dalam hal pakaian mau untuk orang laki-laki dihindari pakaian sutra, nggih, dihindari pakaian warna kuning, dihindari pakaian warna merah. Meskipun kita tidak bisa mengatakan haram secara mutlak, tapi nek pakaian kuning sing hasil celupan haramnya mutlak pun wonten hadise nggih. Wars. Ya, celupan Ja'faron mbek celupan sing sijine meneh niku padha wae. Napa, Pak? Wars. Di kula supe kula enten pokoke. Ana bunga apa ngoten lho. Bunga Ja'faron mbek bunga yang lainnya, dua bunga ini itu pasti harame, tapi nek warna kuning secara mutlak secara umum itu diperselisihkan para ulama dan untuk hati-hatinya kita meninggalkan. Ngoten nggih. Untuk hati-hatinya kita meninggalkan warna kuning dan warna merah. Kanjeng Nabi niku anu ndamel nganggo pakaian sutra untuk menghormati tamu. Nggih, pakaian sutra sing niki wau sing enten gulone. Hiasan ning gulone iki mang jubah iki mang dienggo nyambut tamu. Bukan pakaian sutra, bukan pakaian sing kerae dikei lempitan sutra, ngoten nggih. Mboten pakaian sutra mboten. Pakaian sutra boleh hanya untuk orang sakit, misalnya sakit budikan. Dan batas pakaiannya apa? Harus di atas mata kaki. Itu juga penting. Iya, penting ini loh, Pak. Napa? Ini kok kebalik loh. Masalah terus ini. Ning hadise apa? Izarul muslimi ila nisfis sak. Pakaian seorang muslim ila nisfis sak asline gitu. Apa iku sampai pertengahan betis. Ning riwayat lain apa? Lewat yang lain apa iku? Apa iku? Fa in abaita fa asfala. Nek kowe gak gelem yakni gak gelem ning gone di pertengahan betis fa asfala. Sang isorene. Fa in abaita fa asfala. Nek gak setuju sang isorene. Fa in abaita fala haqqul lizari fil ka'bain. Nek gak setuju jangan sampai pakaian itu sampai dua mata kaki. Ngoten, fil ka'bain. Terus ono neh sing ngarani nek gak sanggo gak apa-apa kan ngoten. Ning kono ono hadise Abu Bakar. Nggih to,
Abu Bakar apa? Dinyatakan Nabi bahwa engkau tidak sombong nih. Jadi Abu Bakar itu dikatakan karena Abu Bakar itu tidak sengaja nggih pakaiannya melorot. Pakaiannya melorot. Mergo apa? Kenapa nih? Sebenarnya ketika dia sengaja maka itu dikatakan sombong. Jadi ketika ada orang sengaja memakai pakaian di bawah mata kaki maka dikatakan sombong. Hadisnya itu apa? Wa iyyaka wa isbalal izar fa innaha minal makhilah. Hati-hatilah dengan memanjangkan pakaian ya, karena itu termasuk kesombongan. Ono hadisnya iki. Wa iyyaka wa isbalal izar wa innaha minal makhilah. Hati-hatilah dari apa itu isbal, karena isbal itu termasuk kesombongan. Kenapa isbal termasuk kesombongan? Karena orang yang berisbal berarti dia sengaja menentang syariat Allah Subhanahu wa taala. Menentang syariat Allah masuk kategori kesombongan. Ya ini apa? Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Sombong itu meninggalkan al-haq, ya ini ninggalno syariat. Wa ghamtun nas be ngremehno wong liya. Berarti apa? Ninggalno al-haq berarti sombong. Jadi masuk kategori sebagian dari kesombongan. Lah, anak-anak manjarra taubahu yala'a lam yang durillahu ilaihi yaumil qiyamah. Kan ngono. Barang siapa yang menjulurkan pakaiannya nggih karena sombong, maka dia tidak dilihat Allah dari kiamat. Kan ngono. Dosanya lebih parah. Ya ini nek sing masuk karena sombong di sini bukan berarti menghilangkan hadis yang lain, bukan. Ya ini karena dia menyombongi orang lain. Jadi sombongnya double. Dia sombong meninggalkan syariat Allah, yakni pakaian dikon gak isbal, dia isbal berarti ninggalno syariat Allah nggih. Terus dia sombong neh ngremehno wong liya. Jadi double. Sing double sombong sing genep iku masuk kategori tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek sombong sing ninggalno syariat tok tapi dia gak ngremehno wong liya, dia masuk kategori finnar. Ngoten nggih. Jadi dosanya lebih besar. Jadi ono hadise. Tapi ada yang menyebutkan boleh isbal asal tidak sombong, itu pengertiannya gimana? Dia mikirnya kan ketika orang isbal itu mikirnya sudah ya ini dia tidak meremehkan orang lain. Pemahamannya dia kan gini, boleh kita ikut isbal asal tidak sombong. Artinya boleh kita isbal asal tidak meremehkan orang lain. Padahal definisi sombong di dalam hadis itu bukan hanya meremehkan orang lain. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Ngoten nggih. Sombong itu meninggalkan al-haq, yakni syariat, ambek ngremeh wong liya. Loro pak unsure sombong. Nyombongi Allah ambek nyombongi sesama. Nek sampean hanya ninggal al-haq, sampean nyombongi Allah. Tapi nek sampean ngremehno wong liya, sampean nyombongi sesama. Nek loro iku dadi siji, sampean tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, besar. Besar. Orang lain itu maksudnya apa ya? Ngremehno. Dalam hal isbal apa ya? Dia kita bahwa orang itu meremehkan orang lain. Yo gaya le. Gaya termasuk lah. Oh, oke lho. Berarti kan enggak sombong. Enggak meremehkan orang lain. Artinya meremehkan orang lain. Oh, wong kok termasuk wong kok pakaiannya cingkrang. Kan termasuk dia meremehkan juga. Memang masalah ini jadi masih punya beberapa pihak. Akan ya lain-lain itu masih memegang asal tidak sombong apa. Tidak bisa. Juga celananya itu semua noember. Tidak bisa Pak, tidak sombong karena ono hadis liyane mau. Ini hadis liyane wa iyyaka wa isbalal izar. Riwayat Imam Abu Dawud nih. Wa iyyaka wa isbalal izar. Hati-hatilah dengan isbal. Wa innaha minal makhilah. Karena sesungguhnya isbal itu termasuk sombongan. Itu enggak dipakai tapi yang diperlukan boleh isbal asal tidak sombong. Nah, itu karena pikirannya sendiri pakai, agama pakai akal. Nggih, akal berarti nek gak sombong gak apa-apa. Apa nafsu? Hah? Akhirnya itu gambar tidak disembah tak apa kan. Akhirnya itu Heeh. Nggih. Yang berupa tak bisa. Dia karena kenapa ngarani iku lho, marahi hadis iki Pak, man jarra taubahu yala'a nggih.
barang siapa yang mengelembrehkan pakaiannya karena sombong, lam yang durillahu yaumal qiyamah. Allah tidak melihatnya di hari kiamat. Gitu. Itu maksudnya ini masuk kategori hadis sombongnya double. Sing dimaksud itu sombong nyombongi Allah, mbek nyombongi sesama itu dosanya besar. Yang saya tahu itu ya dari Islam Indonesia itu yang melaksanakan isbal itu hanya satu salah, yang kedua dari NU, yang lain masih mempertahankan penggelembehan itu. Oh iya, yang masih mempertahankan glembrehnya. Nggih, pun nggih. Jadi ngoten mawon nggih sing jelas kita harus tahu definisi sombong. Yakni sombong itu kita dengan meninggalkan syariat itu sendiri kita sombong. Sama saja nggak harus isbal, sampean meninggalkan sholat, sampean sengaja meninggalkan sholat nggih. Meskipun meyakini sholat itu wajib, sampean sengaja meninggalkan itu sudah masuk kategori sombong. Karena meninggalkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Hadis Ustaz saya Pak. Saya pernah membaca. Seseorang kalau sholat itu kalau pakaiannya isbal itu sholatnya enggak diterima. Pernah? Nggih, ada. Ada. Kalau itu medeni malah. Niku hadisnya diperselisihkan para ulama memang, tapi ada hadisnya nggih. Ada. Masih diperselisihkan. Dalam arti ketentuannya termasuk diperselisihkan masalah tidak sahnya sholat itu diperselisihkan. Karena apa itu lafate kalau nggak salah kalau supaya sing niku nggih. Cuma karena banyak lafat-lafat yang lain itu misalkan la sholata li jaril masjidi lalil masjidi itu diartikan tidak sempurna sholat kan, bukan tidak sah sholat. Banyak sekali lafat-lafat yang diartikan tidak sempurna gitu. Tidak sempurna. Jadi ulama ada yang mengatakan tetap sah tapi dia berdosa. Tidak sah sholatnya itu tidak. Tapi kulo hadis niku dereng nate meneliti kulo. Kedudukan apa Hadis itu doa ibadah. Nggih, kulo dereng meneliti niku. Sahih atau hasan? Dereng meneliti kulo, dereng ngertos. Artinya dereng mencari dan dereng angsal langsung saking ustaz kulo dereng angsal kulo. Nggih, insyaallah kulo cari. Insyaallah kulo cari. Sing jelas kan apa itu pakai isbal tidak di dalam sholat saja sudah haram ya. Apalagi di dalam sholat sebenarnya kan seperti itu ya. Jadi termasuk apa? Termasuk la sholata limun faridin khalfas shaf. Tidak ada sholat bagi orang yang sholat sendirian di belakang shaf, di belakang baris. Oh, seperti itu kan? Karena apa? Satu orang itu tidak dikatakan shaf. Shaf itu minimal 2 orang. Mulane ketika jamaah nek wong loro tok ngukur jejeran ngene kudune, jejeran. Nek wong telu lagi ning gurine. Mergo siji iku gak diarani baris, gak diarani barisan. Mulane ning kono la sholata limun faridin khalfas shaf. Tidak ada salat sendiri tidak masuk shaf, jelas itu salatnya enggak sah atau gimana? Kurang sempurna. Ada yang mengatakan tidak sah memang. Tapi kula milih sing sah asal nggih, asal dengan syarat depan sudah benar-benar penuh. Tapi nek depan masih bisa masuk sampean dhewean enggak sah. Berdasarkan hadis tersebut, berdasarkan hadis bahwa ada sahabat disuruh sholatai mengulang oleh Rasulullah SAW ketika di belakang sendirian. Jadi pada Nabi pada zaman Nabi, sahabat itu sholat di belakang sendirian. Kalau Rasulullah diparkir kongkon baleni sholate. Kembali pada Islam, saya melihat yang pernah saya ngomong. Kalau sholat memang sebagian itu taat, dia juga takut kalau sholatnya enggak sah, sehingga celananya itu dirinting, jadi enggak sah. Tujuan apa? Cuma habis enggak sah. Tapi nek tidak sholat, ya kembali gelembreh lagi. Padahal gelembreh nek enggak sholat juga boleh. Iya. Yang kedua, sarung. Iya. Ini orang-orang saudara kita kaum Nahdien itu, saya lihat ya ada yang disiplin. Kalau sholat ya sarung ya mungkin utama. Nah, itu dia juga takut kalau nggak sah gitu. Dia juga bisa menerima hadis itu. Hanya khusus untuk sholat. Lah nek dilingkis kena iku wala nakfita thiyaba wasya'ra. Tidak boleh nglingkis pakaian dan juga nglingkis nguncir rambut. Ono haram. Walaupun mata kakinya kelihatan tapi dilingkis tidak boleh. Haram nglingkise ning ngene salat.
Gunting. Ya solusine digunting. Haram ya. Jadi apa iku ning gone hadis tentang masalah sujud iku nggih, sujud ning gone 7 anggota ning akhir hadis iku wala nakfitat thiyaba wasyahra, dan kita dilarang apa melingkis pakaian dan juga menguncir rambut. Bahkan ning gone hadis ning gone hadis kenane ning gone apa Pak, ning gone kitab tauhid kita haram juga nguncir jenggot, Pak. Kalau terlalu panjang gunting Enggak boleh haram. Tentang karet tidak boleh. Enggak boleh dikuncir ya. Oh, banyak sekali syariat yang sebenarnya kita belum tahu ya. Banyak sekali syariat kita yang belum tahu gitu. Banyak sekali. Hadis tentang menguncir juga kemudian melepas kunciran tersebut seperti budak apa? Iya, Pak. Mesti memerdekakan budak. Oh, sing melepaskan. Ganjarane sing melepaskan. Iku masuk kategori sing melepas, bukan melepas jenggot ning hadisnya niku. Menujune melepas jimat. Tali jimat. Hadisnya iku bareng ambek gandengan sak paket mbek hadis tentang jimat. Cuma ning kono masuk kategori hadisnya ono larangan tentang ikat jenggot. Sehingga ning kono ning akhir hadis ono lanjutane iku apa iku barang siapa yang memutuskan nggih tali jimat dari orang lain maka dia seperti memerdekakan budak. Jimat kok ning jenggote. Tapi juga iku oleh ganjaran sampeyan iso nuturi wong malah ra dikuncir oleh ganjaran. Lho wong kan jarang paham lho. Nek biyen ning TV sapa kae dikuncir ngono kae. Oh, ngono kae ya to. Wis umum. Kadang-kadang aku ora wong sing wis jenggote dimulah dikuncir kok nggih nate ngertos. Maka ora ngerti iku hadise. Berarti kemungkinan dia belum pernah sama sekali ngaji kitab tauhid. Iku ning kitab tauhid awal-awal iki. Bahas tentang harame. Oh, gak terima haram dosa gede. Nggih. Apa iku nguncir jenggot? Iku ning awal-awal kitab tauhid malah. Sama dengan gunting rambut. Nguncir rambut beda. Hukumnya beda. Beda. Sama-sama tidak dibolehkan tapi hukumnya beda. Nguncir rambut untuk laki-laki karena tasabuh ning wong wedok haram. Nek wong wedok boleh, Pak. Kecuali di dalam sholat makruh wong wedok. Maka rambut ikut sujud. Jadi nek wong wedok sing apik dirembiakne sholat. Nek apik dirembiak. Aturan wis akeh ngono. Akeh sing gak ngerti. Maka gak disampekno nggih. Nah, golek sing anyar-anyar sampe. golek sing lawas-lawas gak paham, golek sing anyar-anyar malah dilakoni kan ngono. Termasuk masalah potong nyerupai wong nakal, potong iku pun sebenarnya kita itu masih ada aturan tersendiri nggih sing menyerupai bentuk-bentuk rambut yang menyerupai orang-orang nakal kita juga enggak boleh sebenarnya. Jadi ono aturan masalah potong nanti ada sendiri. Banyak sekali lah ilmu yang kita belum dapat. Masih banyak sekali ilmu yang kita belum dapat nih. Jadi cuma sing jelas nek wong wedok nek masalah aurat wong wedok mau misalnya sampai lengan nek iso pakaian lengene dipanjangkan ben gak lengene gak ketok. Mergo iku termasuk rawan. Tunggale wong nek dengkul mang tetep sangi sore dengkul kan. Aurat wong lanang kan dengkul tapi tetep tok nggone betis, pertengahan betis. Mergo kanggo nutup dengkul. Padha mbek iki mah padha wong wedok misale gak yakin iki gak dianggap aurat lah harus dilebihkan nggih. Nek Rasulullah beda kanakum Rasulullah SAW apa iku iki apa ning gone pergelangan tangan. Jadi lengene iki sakmene iki. Jadi kanakum Rasulullah SAW ala rusgi ngono. Dadi ning kene. Pergelangan. Dadi Rasulullah batasnya ning kene iki. Tapi nek wong wedok dilebihkan ben rodok ketutup ben iki ra ketok. Meskipun iki tidak dianggap aurat dalam rangka hati-hati ya padha mau dengkul ojo pas dengkul kan cara katokan ya sangi sore lengan batas bergelangan wong itu ya pas Pak atas mengko mesti ngene buka kan gitu ya jadi diluwehi Laki-laki harus sampai ini. enggak harus Pak batas panjangnya Pak tapi enggak boleh lebih mengko apa alisbalu fil komisi nggih alisbalu fil komisi fil izari wal komisi wal imamati ngoten iki. Jadi isbal iku ning gone alisbalu fil izari wal komisi wal imamati.
Isbal itu ada di apa mau? Izar, pakaian ngisor nggih. Terusan al isbalu fil izari wal komisi baju wal imamati surban. Surban ning nggone riwayat-riwayat iku gak boleh melebihi bokong, Pak. Mengisor kedawan itu haram. Masuk kategori dengko isbal. Jadi ana aturane dadi al isbalu fil izari wal komisi wal imamati. Jadi teng mriku nggih wonten aturane sedaya nggih. Jadi kita masih perlu belajar yang banyak termasuk pertanyaane Pak Harjito mau kok insyaallah kula cari Pak insyaallah. Kalau itu kan penting. Nggih. Kalau bisa dihimpun ya kasus-kasus masalah isbal. Oh nggih nggih. Kalau dicetak dibuka. Nggih. Jane kathah kula pun cuma murid-murid teng murid pas kula ngaji kula catet teng PK kula temene kathah. Jadi mungkin butuh menghimpun lah. Mulane hafalane kula niku tentang isbal sebenarnya juga banyak. Cuma tercecer ning buku-buku ngoten lho. Nggih. Nah, sebaiknya kalau supaya rapi itu dibukukan. Nggih insyaallah. Mudah-mudahan Saya senang dibukukan. nggih mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah waktunya untuk mengumpulkannya insyaallah nggih. Diusahakan nih. Mudah-mudahan dimudahkan waktunya. Memang untuk menyempatkan waktunya itu yang mungkin gitu. Jadi banyak sekali kuatis itu gitu. Cuma kalau yang memang belum itu masalah isbal di dalam surat tadi kalau dereng ngertos. Dereng ngertos. Ya Allah taala alam ya sampun mawon. Allah taala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.